Kowe arep do melu ora? Nendi, Pak? Nang kayangan aku arep ngamuk. Sekawit aku wis kandha karo kowe, Kyai. Mbaya pisan-pisan kuwi ngesuwa. Pendak-pendak dewa ngancam marang patimu, kowe tansah nrimo, kowe tansah sabar. Luwih-luwih Iwang Pikulun Bathara Guru sing dadi panutaning para dewa kok wani menehi sasmita yen to Semar kudu mati nang negara Mestina. Wah, yen cara aku mesti wis runtik. Kula niki mung mikir, nek kula munggah teng kayangan, kula ngamuk teng kayangan merga apa kalih Bathara Guru. Karang kadempel sing nunggu sinten? Aku sing nunggu. Sampean iku ratu kok nunggu pedukuhan. Ora apa-apa. Waton Kakang Semar benerke sing salah, dejeke sing bengkong. Aku sago nunggu karang kadempel. Ampun kandhek wonten ing pangucap ning kababaro dadi pakarti. Yo, kuwi tenan. Lahir batin, yo lahir batin. Kula tak munggah teng kayangan sinuwun. Do melu ora? Nendi, Pak? Nang kayangan aku arep ngamuk. Mergane Bathara Guru nek ora dibenerke tumindake ndak saya ngombro-ombro. Aku arep demo nang kayangan. Wah, melu no? Melu, Pak. Melu mir dengkulmu amoh kuwi. Bapak ngono. Wah, aku melu lho, Pak. Wis tenan, aja kuwatir. Nek bapak engko ngamuk nang kayangan, dewa-dewa mungsuhe aku, bapak mungsuh Bathara Guru. Wis nek Bathara Guru kepikut kayangan nggo omah awake dhewe. Sugih dadakan ora mengkere terus. Ya, Tru? Ya nang ya cocok. Madhep mantep lahir batinmu. Madhep mantep, Pak. Madhep mantep. Ayo tututono aku tak munggah ning kayangan. Nek pancen kowe anak Semar, kowe kudu iso nututi karo Semar. Mbuh piye caramu nggonmu ngambah Dirgantara Panakawan? Kae wong tuwa ora tanggung jawab kae. Nggo plinteng ora, Tru? Arep kabang tak plinteng saka kene. Wong arep diwangi anake kok nek kowe nyoto anak Semar, nek nyoto kowe wong pinter tututono Semar ngambah Dumantara mbok sak jejumleg gareng ya mudhar nek kon mabur. Kowe iso apa, Tru? Ora. Wis piye nek kaya ngene iki? Kowe iso, Gong? Kowe iki alah dene anak Semar. Semar kowe wis kondang Begawan Yama Dipati. Anu sapa? Ismaya. Ismaya ngono. Ismaya ki kakangne Bathara Guru. Nek mung ampuh wae ampuh Semar bangane Bathara Guru. Kowe anak-anake Semar ki klebu anak dewa. Mengkon mabur kok ora iso. Alah dene diwulang saben dina. Kowe iso apa? Mbok modar nek iso. Unek-unek iki iso ngono lho. Iki aku ki ya mikir piye carane mabur iki kepiye mongko saiki nek tuku tiket ya larang tenan. Tuku tiket numpak pesawat kuwi lho. Suralaya iki ora iso numpak pesawat. Ngono, ngakale piye carane? Bulan Ramadan. Iki aji-aji lho, Tru. Oh iya, aja diganggu. Oh iya. Wong-wong padha takbir. Bocah-bocah do njaluk sangu wong tuwane. Go mangkat nang warung tuku mercon sumet sumbune jeblok. Weh, lah ming sak mercone kok iso mabur cahe. Weh, lah iya. Kae mau aji-aji apa ya, Tru? Ambuh Bagong ming ngawur nek kamu kan. Ane kok iso mumbul tenan ya, ayo. Keluyane Bagong ki nang kono kuwi. Mara dayoh
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngaturaken Sugeng Riyadi sedaya kalepatan Diagung Pangarsama. Terus sing tak jak salaman, sami-sami kula tiyang sepuh kathah lepate mugi nebur ing dinten suci menika. Monggo Mas Gareng menika oper lan menika krejekipun, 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 menika oper lan menika krejekipun. Iya ming-ming sak opor kok melu mabur to kuwi. Mangan opor sak okehe. Krecek tak okehi lomboke. Iwake ya tak okehi, lontonge tak okehi nang weteng besesek. Wak urut nggon weteng ming mburi muni wae des. Mburi muni wae des. Des. Sumat sunggune muni bacane duar. Aper kreceke. Aper kreceke. Aper kreceke. Aper kreceke. Aper kreceke. Aper kreceke. Wah, Bagong nabrak-nabrak sak geleme dhewe ra. Wo Mandura. Yo, aku pakmu Mandura Antasena. Kok ning kene? Satemene sakawit mau aku wis praptu ning Karang Kadempel ning aku ming delik. Aku ora weruh panjenengan kok. Aku ora weruh panjenengan praptu aku arep mboyong karo Kiai Semar. Ning aku kaget kok malah panjenengan ning kene. Kae iki mau Kurawa dampyak-dampyak arep mboyong ngarang Kiai Semar arep dipateni negara Ngastina. Gusik aku tak takon wangsulane ya, Dik. Ya, kowe takon apa? Kakene Semar nendi? Kiai Semar kuwi munggah ana ing Kayangan. Ngopo munggah ning Kayangan? Wigatine mek bakal gugat marang para dewa mergo arep dipateni dening Kyai Prabu Duryudana. Oh, sik kowe tekan kene iki aku kok curiga. Curiga piye? Anu Cubriya. Cubriyaku gek-gek kowe pancen ditandur karo Kurawa ning kene. Gandeng Kurawa le mundur kok cepet banget mergo wis nandur Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe aja edan. Sithik wae aku ora nyaruji bakal dening Kyai Prabu Duryudana kene bakal mati marang Kakang Semar. Kok malah kowe ndakwa aku kongkonane Kurawa ki piye? Wis, rasah bengok-bengok saiki kowe ngaku wae. Kowe kandha nek Semar ning Kayangan ki jane Semar tok delik kar tok boyong ning negara Ngastina ben aku ora kelakon boyong Semar ning negara Ngamarta mergo kowe ditandur karo Kurawa. Antasena. Kowe aja edan. Aku Mandura. Kowe aja sampe nek dhewe ndakwa karo aku. Aku ora ndakwa karo panjenengan nek panjenengan gelem jujur. Nek panjenengan ora gelem jujur aja takon dosa. Apa ana wong tuwa bakal tak piloro. Lho, malah arepane karo wong Mandura. Aku ora melu-melu perkara iki. Semar munggah nek Kayangan. Mah, munggah-munggah apa? Antasena Jaitan, aku kamu Mandura. Semar munggah nek Kayangan. Aku ora ngerti perkara. Babagan Kakang Semar kok bakal ben nek ora ngerti no. Antasena Jaitan, kowe lah bawani karo kamu Mandura. Wah, manus maring jajaran Sultan ning bawana. Ora ngaku lah koyak tengah ndi kowe. Mangsuli kondo sangganing para kawan. Nalika semanten nderekaken iki Lurah Semar prapta ning Kayiwangan. Wis prapta ning Kayiwangan Suralaya. Ki Lurah Nala Gareng Lal Petruk, Ki Lurah Bagong gawe ontran-ontran geger Kayiwangan Suralaya.
Wilahik. Ora nyono babar pisan jebul ponokawan sing gawe keker. Oh, Wilahik. Petro. Pripun, Mas? Iki ana wong-wong sikile ora tambah lemah. Sapa iki? Nek mboten klentu nggih niki para dewa. Wes! Dewa-dewa ora gelem do tumindak ape aja kelakon dosa kuwi sapa? Ngaku ngarep dhewe. Ulun Bathara Indra. Weh, kancane Dana Kasina Indra kae. Ngawur Bathara Indra kok. Bathara Indra kowe. Sing mburi? Ulun Bathara Sambu. Sambu kompor. Kae sumbu ya, Gong, ora. Kae sing medeni mburi dhewe ndase gedene ra jamak kae. Sapa kae, Cuk? Ya Madipati tukang jabut nyawa. Wis rasa semrang wak jabuti untune anggere. An jabut aku. Kita bali marang Madyapata. Bali yen dewa tumindak apik pakartine. Yen ngono wani lan para Jawata, yen ngono wani lan para Jawata, sing tak wedeni apamu. Wah, jabut nyawamu. Wah, jabut untumu kowe amuk pokoke. Awas, ayo amuk. Om. Ayo. Ocar kowe. Kaya ngene iki arep piye? Merga saka pokal gawemu jagat geger kayangan geger. Guru aku ora nrimake pendak-pendak kowe. Kowe ndakwa karo aku pendak-pendak kowe ngrenah karo patiku. Apa isih kurang? Apa isih kurang nggonmu nyawang sengsaraku mung dadi pamong? Munggono kowe dadi kaya aku kowe mesti ngrasake rekasane wong dadi pamong. Ora lega yen durung nyumurupi bathanging Kakang Nayantaka. Wah, ngejak piye tak ladeni kowe malih kaya pak. Oh lah, oh, ayo arep apa kowe? Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Nayantaka sayekti pancen bener legetaning atiku ora nrimakake yen to Kyai Nayantaka urip ana ing ngalam donya nadyan wis sifat titah lan dadi pamong dadi batur nanging ora lega rasaning atiku yen durung iso ngisas marang Kakang Nayantaka pamriko ora ana ing bakal ngagro-agro kelungguhan kadiwatan ulun tamani cis trisula lebur papan tanpa dadi manikmaya. Aduh mati kula pukulun. Sapa kalampatanipun ingkang wayah tadah wadana Guru tentreming negara tentreming donya iku ora awal saka 7-5 perkara. 1 ngilmuning para ulama, angka 2 adile para pemimpin, 3
3 lumaning para kang padha sugih, angka 4 donganing para fakir miskin, angka 5 patuhe para kang padha ngabdi marang praja. Mula coba saiki gagasen. Bathara Wenang ora bakal mentyung karo sapa wae nggon ora leren ngreka daya kepengin mateni marang Ismaya. Kuwi nganggo tetimbangan sing kepiye? Nimbang lan mutusi. Nanging lamun nimbangi ning nggonmu mutusi iki kaya ngono kuwi njur kepiye karepmu? Mongko putusan kuwi kudu dibarengi marang tetimbangan lan ngengeti. Iyang Bukulun. Krana rumaos risi raos sing manah. Selaginipun Semar tetep gesang. Yen kowe rumangsa keganggu batinmu ki apa Semar ya tau ganggu marang kita. Inggih krana Kakang Semar anggenipun giring para umat tumuju dhateng ingkang gelar jagat. Jalari para menungsa sami glewar anggenipun nyembah dhateng kula Yang Bukulun. Kowe iki ngaku sing maha kuwasa ya ngono apa piye? Pengangkah kula mekaten menceng saka waton. Kaduk wani kurang keduga, tandang kurang tanduk, candak kurang cunduk iki kaya kowe kuwi. Guru, sedeng ulun pribadi wae yen to ana titah ingkang dewak-dewake marang ulun tertentu bakal ulun candhet. Merga ulun iki mung kapinujon dilenggahake ana ing alang-alang kumitir. Kabeh kisipate mung kapinujon. Apa tok kira Sang Hyang Wenang, ramamu Sang Hyang Tunggal lan kowe Sang Hyang Guru besok ora ana pengadilan saka Gusti Kang Maha Suci. Guru, ya kene jagat ora ana panguwasa tunggal, kejaba mung panguwasaning dat kang murweng dat, yaiku Gusti Kang Maha Agung, Gusti Kang Maha Nasa. Inggih, kula lepat. Mula saiki dimen duwe rasa tepa selira, dimen duwe rasa reksa rineksa, mulat sarira hangrasa wani, pruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani, lir jalma ngilu kaca. Tampanen pidana ulun kita bakal ngrasakake urip kaya dene Semar dadi pamong ana ing alam donya. Aduh, sampun Bukulun mandi ngendikaning Sang Hyang Wenang. Sewu kalepatan kula diagung pangaksama. Kita bakal ngrasakake urip kaya dene wong momong. Urip kaya pamomong. Dene Semar kita munggah ning kayangan, sawetara kita dadi panguwasa dewaning para dewa, ngrasake dadi ratu ning dewa. Dene Semar ingkang iki ben momong marang para Pandhawa, kepiye rekasane wong momong kepiye men ngrasake Semar. Nyuwun pamit Bukulun. Kayon kati uping angin sumyak sawaraning karengan samirana mawar kulawan riris lumrang kandaning Puspita Titi Sonya kang Madya Ratri
Aras rumendeng ing akasa mula kang sangka kuwi Isna Bathara Gurya Jatimurti kita wis wujud Semar kita momong marang para Pandhawa prapta ning negara Ngamarta wondene lagak lagu lageyane kabeh mengko bakal para Panakawan Nala Gareng Petruk Bagong kang bakal muruki sarta nuturi marang lageyane Semar kelawan jeneng kita aja nganti kawistara yen kita kuwi Bathara Guru wis rasakno paukuman ulun Nala Gareng dalem kulon iki Semar iki tuturana nggone nyemar sing apik oh nggih Petruk dalem kulon Semar iki tuturana lagak-lagane Semar sing bener oh nggih ngestakaken dawuh Bagong nun truk sapa to truk cah cilik kok klidian ya ini kok tak tunyo lho guys Sang Hyang Wenang oh dewa to mbok dalem pikulun Semar iki tuturana nyemar sing apik nun nggih ngestakaken dawuh angsal diajar sak karep kita wah wis iki militer iki engko ya ora banget Gong wis menggeng pukulun ngestakaken dawuh ya lus ulun kundur makayangan weh nggih ngatos-atos nitih napa ulun mabur weh lah pinter cah cilik kok iso mabur aku wis sing tuwa angel mabur kaya kok cah cilik kok pinter ya Truk wong nek kuwalat lho Gong iki dewa iya wis ora apa nderekaken sugeng kundur pukulun ya ulun kundur makayangan ya Bagong nggih ngestakaken dawuh ngagem seprek napa seprek ora kersane ya wis mengko manut ulun Bagong nggih palugon laguning lekas lukita lukita linuting kidung Bagong aja sembrono ngapa kowe nang penguasaanku saiki wujudmu ki ora Bathara Guru wujudmu ki Semar ning aja banjur nyikara karo ulun apa wis ora ulun kowe iki menungsa miturut ngendikane Sang Hyang Bathara Wenang kowe sing ngajari carane nyemar aku ngono iya piye manut fotonya manut nah ngono Semar ki lengele tengok ora ngono kuwi piye Bagong rada jumpluk ngene kurang jumpluk ngene rada ndunglo sithik Petruk ngopo Petruk ora wis Semar kok suarane alus nganggo watuk ngene iki Semar ki nek arep omong ki ngono Semar ki arep ngomong apa wae mesti ngono wong tekek arep muni tekek dadak ocok-ocok kok Semar ki nek arep muni tak blegegek ugek sadulita wis jajal terus blegegek ugek sadulita lit ngono mel Bagong aja mbusuke to Gong ora wis pokoke ngono kuwi nek arep omong apa wae Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong ngono Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong nek arep karo bendara ya kula ndara ngono kula ndara wis apik tengok kene keprok bata kowe iya
Bagonge kejem wae rumangsane anggepe ora. Wis kono wae ora kena omong iki aku arep karo Petruk arep gara-gara. Iya. Gaudut ra? Ora Semar kok ora gaudut tuku. Iya. Awas anggere ora tuku. Mesake komen ku pengajaran. Bagong kretek po filter. Sanane aku tegesan wis doyan kok. Iya Bagong. Wis kono wae, engko nek aku dawuh mrene kowe mrene ya mar. Iya. Nelongso dibas pranyata tansah ledo. Ndurung. Wis to Le. Anggere ora didomke anak-anak awas kowe. Ayo tak jarekke sowan ning negara Ngamarta. Aturke Ndara Pandhawa nek suwe ora sowan kowe. Aku le mlaku piye? Ya wis ngono kuwi waton joget ki tak ki gigiblak ki tak ki gigiblak. Gepu-gepu. Gak sanggo gepu-gepu to kok ngono kuwi pokoke joget manut karo aku engko le nyontoni. Iya ngestokke dawuh. Ya terus sowanke Ndara Pandhawa ndak salah dinteni. Ya sowanke Ndara Pandhawa Pak. Kowe tim diarep boyong karo Ndara Antasena to mau. Iya kok ndak dadi gelane Ndaramu Antasena to Le. Ora taya kowe, ayo kowe medun ngapa kowe arep. Kok nyambut gawe malah klitian. Ayo kowe, ndekno kaya ngono SMP ngakune. Bumi kuncing langit kelap-kelap aton lerekincang ngaris risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik nalika semanten dateng kawusul lampahing Kyai Nayantaka kadherekaken Sang Hyang mangsuli kondheng ajeng maringuden tandange Sang Antasena mlasa ingkang woh ing Mandura. Nusul Santosa. Aja edan Antasena ngaku ora kowe. Wah, iblis larat. Oh. Ribala Dewa Narpati duwe nareswara tresna kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Wah, panesmaning jajalan sukretaning bawone iblis sangat Antasena. Aku ki wong gerang, aku kuwi wong atuwamu ing Mandura. Ewadene kowe malah nyobiani karo aku, malah kowe mulasara karo aku. Antasena kena tak eleke apa lah? Apa sing takon kowe aja ngogak-ogak katentremaning Prabu Baladewa, aja mbeda singa barong para kowe. Wah, ayo.
iki apa iki? Kowe bocah wingi sore dikandhani karo wong tuwa ora gugu. Malah sajake kowe mirang-mirang Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku mbok pulasara sak dalan-dalan disorai para kawula, disetrejoning para kawula. Nek kowe gelem tak elake kowe bali yo. Aku ora ngerti Semar Badrana ora ndeleke Semar Badrana yo. Saiki saya ketok lorekmu kowe, Dik. Saya ketok gedhoamu. Nek kowe arep mentala karo aku tegese kowe arep ngilangi klilip nggonmu boyong karo Semar. Kowe dikongkon karo wong-wong Kurawa. Sapa sing pepalangmu mesti bakal tok sirnake. Iya apa ora? Ora, aku gawa iki mung tanggo. Bebeda medeni karo kowe men kowe wedi. Apa aku pentasina wong jirih apa piye? Kowe nggawa pusaka iki malah ngetokke lorekmu nggonmu rumaja karo kersaning Wa Prabu Ngastina. Walah aku ki salah. Aku kudu piye? Kowe kudu tak ajar. Walah. Ayo kowe ngaku ora kowe. Antasena aja edan. Aku wae Mandura wis weruh ket mau aku wis weruh. Samarika den prayitna semurire seka balik titiyane titiyane gandayane trisanya purnama sasi Kakang Semar dadi pengantu-antuning para Pandhawa. Kakang Semar kuwi diarep-arep dening para Pandhawa. Wah, Semar Padarareja. Blegegek ugek-ugek sadulita. Kula ingkang sowan lho. Lun sapa? Semar ki mendem apa piye kok, Amir? Karo wansi nuwun Prabu Darma Kusuma kok lan-lun. Semar padha becik sak pratamu. Nggih. Nggih, Ndara Kresna Wilujeng. Kowe tak kandhani ya Semar. Disababake murcamu saka negara Ngamarta kowe ora sowan nganti suwene sak candra iki mau. Yaktine negara Ngamarta kan ketaman pegebluk. Mula bab iki tak pasrahake marang kowe. Kula kan pripun kula mboten ngerti. Kowe tak takoni nggonmu ora sowan sak candra kuwi mergane apa? Kula sibuk. Kula niki repot. Kewajiban ora ming mbok tinggal nggonmu duwe kerepotan. Kewajiban kuwi kudu rampung. Yen kowe repot, yen kowe kuwi lagi ora bisa sowan negara Ngamarta, kowe meneh ana kabar ora sak kepenakmu dhewe. Saiki kanan kaya ngene kowe kudu iso madhangake Semar. Kanan pripun? Madhangake sing pripun? Kula kudu kepiye? Bagong, Nun. Bapakmu kaya ora bener iki ngapa? Tanya mawon. Semar niku wis gawe bingung nang dalan. Nek pancen Semar niku wis gawe repot para Pandhawa, mboten sadi ngapura. Kula wis jeleh kok kanggonan Semar. Kowe wangsulan Semar. Kowe wangsulana pitakonku. Kula kan wangsulan sing kepripun, Ndara? Kula mboten ngerti napa-napa.
jajalan. Kowe netangi kanepsa ning Nata Ndarawati Prabu Kresna. Aku rembugan apik-apik malah kowe sajake nyepelekke karo aku mbok anggap aku kuwi sak pepadamu apa piye? Nadyan kowe panakawan ning para Pandhawa nek Nata Ndarawati ora cocok karo kowe. Aku apa kowe sing lunga? Wah, Kresna kakangku aja kaya ngono. Werkudara menengo dhisik. Wah, Semar kuwi sing momong Pandhawa. Iya, ning tak jaluk kowe menengo dhisik. Wah, yo ning aja mentolo karo Semar. Kowe saiki tak tanting karo aku kuwi abot aku apa abot Semar? Semar saja wis cepelekke karo aku. Wah, aku ya abot kowe ya abot Semar. Yen ngono kowe menehi Purbawasesa babakan iki malang Nata Ndarawati. Nggonku bakal ngrampungi perkara iki karo Semar. Wah, kok malah dadi ruwet kaya ngene. Semar kowe metu njaba. Metu njaba kowe sak rembug karo aku mengko Semar. Kowe tak takoni kowe kudu jujur karo aku, Bagong. Nggih. Bapakmu kok longa-longo kaya wong ora dong kae mau. Ah mesine sampean tak pun prisa. Prabu Kresna. Napa jenenge iku? Sastra Sumpena. Sastra 1000 Sumpena ngimpi sampean iku padha karo 1000 impen iso kecakup kang paningal 1000. Ngerti sadurunge winarah. Sampeyan iku dhuwit teng amplope ngerti cacahe kok. Ameng Kresna kaya ngeten iki kok, Meng Semar kaya ngeten kok sampeyan ora dong niku pripun? Aku wis ngerti. Mula Semar tak tundung metu. Terus karepe kowe manut karo aku nggih? Ya, engko nek Semar kena apa-apa kowe manut karo aku nggih, Werkudara. Piye? Kowe manut karo aku apa ora? Wah, Kresna kakangku karepe piye? Semar kae engko tundungan lunga kowe kandha nek Pandhawa ora mbutuhke Semar. Wah, Wis to manut karo aku. wah yo. Pangandikaning Kresna kakangku. Wiwit dina iki aku moh kanggonan Semar sawijining abdi sing ora tanggung jawab. Luput kula napa, Ndara? Kok kula ajeng ditundung, Ndara? Kula pripun? Sing tak butuhke mung anak-anakmu, kowe ora tak butuhke. Lah kula terus manggon teng pundi? Nang bak sampah. Wes kowe ora ditampa nang kene mer kowe wis dipecat, kowe wis dilereni kowe. Dadi abdi Pandhawa kowe wis dilereni, kowe saiki lunga mbane Ndara Werkudara nesu. Bagong aku bapakmu, wis ora ndek bapak Semar ora apa-apa. Kowe lunga Pandhawa iso urip tanpa Semar. Teng riki mawon mer engko nek digajul Ndara lho. Nek nganti Ndara ringot, wah ditendangi macilaka kowe. Piye Bagong? Piye? Slamet rokok modal kowe. Kon lunga kok ngayal kowe wis ra ditampa negara Ngamarta kok. Piye? Iki aku ndhewe wewenang nek pancen kowe engko ngayal Ndara tak nahi kebebasan ngajar kowe cilaka lunga men slamet kowe ndang lunga men.
ganggu piye? Aku durung tanggap karepmu. Kowe iki satriya ora kulino nganggo permana jati. Mulane aku nganti kaya mengkene mergo aku ngerti sak temene kae iki mau tak takoni ora iso tanggap marang apa kang dadi pitakonku mergo kae mau ki. Wah, kok iso? Takono Bagong. Bagong, nun, maju. Madhep rene. Jare mengkon maju. Bareng maju tok tutuk. Wah, nggih ngoten niku critane Karang ya. Mengke pokoke ditonton mawon. Bajare lakon. Kowe crita, aten bubar. Dirampungke sik lakone butuhe nika nek sampean Tegel Semar pun kula mboten ajeng pripun-pripun wis manut kang Raka Ndarawati mawon. Kowe yen ora percaya ayo tutno laku jandaku. Semar ke adoh diceraki cerak didohi kowe nak ngerti babaring lakon. Wah yo. Edan Antasena, edane kan apa? Wah, lha kowe iki piye lho? Wah! Wah, Antasena wis edan. Waduh, waduh. Wong tuwa ora leren-leren nggone diajar. Ming babakan Semar wae aku dikira ndelek karo Semar moko Semar sak temene tekan semene aku ora ngerti kepiye kabul kausanane nggone mrawasa ning kayangan. Wah, mung perkara Semar kok dadi wirang bebarang seda diecek karo para kawula. Niki kados Ndara Baladewa. Sinuwun Mandura. Lah iki gak perkara kowe nganti aku kewirangan. Kowe iki menungso apa kewan kowe Semar? Opo kowe? Aku nganti diwirangan lagi karo Antasena. Mergo saka dapuramu kowe kotar. Manungsa ning jajalanan ming derajate gedibal kok. Mbok bingung karo Baladewa. Wah, wis ben. Mutar karepmu mbuh, ora nginggati Antasena wirang bali ning Mandura aku. Bakal keloro-loro ning jagat. Kok dadi kaya ngene iki piye? Lho. Kiai Semar. Nggih, Den. Ndara Antarja. Antasena. Ndara Antasena. Kowe mau arep tak boyong janji aku iso mundurke Kurawa. Bareng Kurawa mundur kok kowe ndelik. Kowe arep nyubriyani. Kowe arep ngoncati janji, kowe arep nyelaki apa sing tak ucapake? Mboten kula wau sejatosipun ora usah dadak kokean bebangan. Kowe arep pirang-pirang Antasena, men Antasena didukani karo pemutih Pandhawa.
Guru, kita wis ngrasakake kepiye abote nggone Semar dadi pamomong. Sartane kita wis ngrasake kaya ngapa rasane urip ana ing jagat mongko dadi wujuding batur ingkang dureladi marang bendarane. Kang mangkono muga-muga rasa gething keburu sengit kita kelawan si Ismaya. Nggon kita tansah duwe rasa sujana kan si Ismaya bisa birat titik lungguhan iki awit wis kita ngrasakake nggone urip ana ing jagat wujude Semar ing wit biyen tekan saiki ora nate gresah gresula. Kamukten kang kita tampa urip ana ing Suralaya tetep dadi kamukten kita. Dene Semar tetep sagung nangka dadi pamomong mula kang sangka kuwi Guru mandya sabda ulun balya kaya wingi-uni Bathara Guru. Sedaya klepatan kula diagung pangaksama. Kakang Semar kula nyuwun pangapunten Kakang saestu. Samenika kula sampun mangertos, sakmenika kula sampun ndodha kalepatan lan kula mboten badhe gadhahi raos gething sengit dhateng ndika Kakang Nayantaka. Ya padha-padha. Wajibe wong njaluk ngapura kuwi hukume mung di ngapura, wis ora dadi ngopo Guru kabeh mau dadi kaca benggala. Kabeh mau dadi conto lamun sak temene nadyan wong sekeng kaya aku kaya wujude Semar kaya ngene iki ora kudu kepengin rebut panguwasamu jalaran kowe sedulurku ora kabeh mau wis nampa karo kodrate dhewe-dhewe aku ora nate gresah gresula kodratku kaya ngene ya tak tampa kodratmu kaya ngono ya bejamu kabeh mau mung anut garising kepesthen dhewe-dhewe Bathara Guru. Rekencang karo doyong tak papong bola. Kula padosi wonten pundi-pundi di pinanggipun wonten mriki to Adi. Inggih Kakang. Nampa paukuman saking Sang Hyang Pukulun Bathara Wenang. Mila menika benjang malih menika menawi badhe tumindak menika dipun penggalih kanthi jlimet lan memet. Kula lak sampun matur panjenengan badhe paring sabda dhateng Kundanyudara menika kala wau. Lha Semar menika mboten lepat menapa-menapa panjenengan badhe menjadi dhateng Semar menika wah menika mangke kliwikan dadi grojogan gegyon dadi tangisan. Inggih Kakang. Mila mesang malih menika menawi badhe ndawahaken sasmita dhateng titah menika dadipun penggalih. Beja panjenengan menika tasih dipun ngapunten dening Sang Hyang Bathara Wenang menawi boten lawase dadi Semar monggo ora lucu. Oh tolong nyokok. Mila saking menika monggo diloderaken kundur dhateng Kayuwangan. Inggih Kakang. Eyang Pukulun kula nyuwun pamit. Sedaya ingkang sampun kula lampahi mboten badhe kula ambali malih. Yen nganti kita ngambali apa kang dadi pakarti kita. Kita ndawahake sasmita marang titah, mongko sasmita mau kleru bakal ulun pidana sewisan. Angka loro kita nggunakake wewenang sewenang-wenang uga bakal ulun pidana. Ngerti ya Guru? Titah ing golaning jagat kabeh mau nulat marang pakarti ning para dewa. Nulat marang pakarti ning para Jawata ingkang wajib bisa sinudarsana dening para titah. Yen dewane wae pakartine sasar susur tumindake kaya kita, banjur kepiye polaing para kawula kang mapan ana ning jagat iki manikmaya inggih pulun. Nah ngeten kula nyuwun pamit tambahi pangestu Kakang Rada, monggo kundur Kakang. Wong pulun padha nang kula nyuwun pamit. Iya Rada sing ati-ati Bathara Guru sing ati-ati. Kakang Semar kula nyuwun pamit nyuwun pangapunten. Ora dadi apa Guru wis kabeh mau dadi pelajaran.
tumraping wong urip ning alam padang aja seneng sok sengit lan siji-sijine apa meneh kuwi isih kadang. Inggih. Wis bali yo tak sanguni slamet. Slamet anak bojone. Tak sangoke karo kowe. Nyuwun pamit. Iya Bathara Guru. Naroda kok malah mubeng-mubeng. Ora ndang nderekke marang Bathara Guru. Apa nggone banget bungah entuk dapukan. Sajake ngesahke. Semar ulun kundur makayangan. Wis kabeh mau muga-muga bisa dadi sarana nggone Bathara Guru tansah eling marang jejere lan kita uga eling marang jejermu Semar. Nggih, matur nuwun Pukulun, ulun kundur makayangan. Nggih, sembah kula ingkang nderekaken Jengkardika Pukulun.